Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diridhoilah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunia wa fil mahsyar wal akhirah. Yu'afina min bala'i dunia wa 'adzabil akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah rabbul alamin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah rahmatan lil alamin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'du. Al mukarramun, para alim ulama, para kiai ingkang kula taati, wabil khusus pengasuh pondok pesantren Romo Ki Haji Hadi Muhammad Mahfud ingkang kula taati, pejabat pemerintah sipil TNI dan Polri yang saya hormati, para bapak, para ibu, kaum muslimin muslimat, wali santri, warga Jamiah Nahdlatul Ulama ingkang kula hormati. Puji syukur datang Allah, alhamdulillah dalu menika kula dipun takdiraken saged silaturahim dateng pesantren Al Hikmah kanthi keadaan sehat walafiat. Salawat salam mugia kahaturaken dateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para sederek, wau dalu kula ngaos dateng pesanggaran mandap jam setunggal, jam kali berangkat teng Tulungagung, wau siang ngaos teng Malang, lajeng teng Tulungagung persis nyampe maghrib wau. Dados mripat niki rada sepet, pancen kirang istirahat. Mugia mangke anggen kula ngaos mboten dangu-dangu, insyaallah setunggal jam setengah mawon. Mugia dados ilmu ingkang manfaat lan barokah. Allahumma amin. Putra menika amanat, putra menika titipanipun Allah dateng tiang sepuh kaliye. Putra menika terusé Gusti Allah dateng Al-Qur'an, al-malu wal banuna zinatul hayati dunya. Sak temene dunyamu ambe anak-anakmu iki minangka perhiasan murid nang alam dunya. Tiang niki walaupun gak ada perhiasan sawah 5 hektar, kebun 5 hektar, gak ada perhiasan mobil kijang kapsul, omah tingkat, ling nek dereng kagungan perhiasan putra putri sing soleh lan solihah, derenglah sempurna sebuah rumah tangga. Awit sawah 5 hektar lek sampean tilar nggih mboten derek, mobil kijang kapsul nggih mboten derek, ning putra putri ingkang soleh lan solihah pasti manfaati dumateng kula kali panjenengan. Lan putra menika mesti nderek kempal teng alam barzah, kempal teng swarga ni Gusti Allah. Lek sampean mati, omah sampean ditinggal kabeh, malah wong lek mati mesti ana sing nyebut ninggal dunya, gitu nggih. Gak ninggal anak, ninggal
dunya, dunyane ditinggal anake mboten. Anake lek tepak didik nggih, nderek mboten ditinggal. Dunyane ditinggal. Gak ono wong mati disebut ninggal anak niku mboten enten. Mesti ninggal dunya. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, anak niku napa jare wong tuane? Kanjeng Nabi dawu kulu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi sing lahir kuwi suci. Tergantung wong tuane kate dicithak apa bayi niki. Kate dicithak yuhawidanihi dadi wong Yahudi apa jare wong tuane. Au yunasironihi dicithak dadi wong Nasrani apa jare wong tuane. Au yumajisanihi dicithak dadi wong Majusi apa jare wong tuane. Umpama kula tambahi dhewe au yubajinganihi wa yumalinganihi wa ngutilanihi. Napa ngutilanihi? Ngutilan niki napa trosi wong tuane oleh nyetak. Napa saged dibuktikan dawuh Kanjeng Nabi menika Ustaz? Saged para bapak para sederek. Umpame ana pastur duwe anak. Pastur niku tokohe tiyang Kristen. Lek tokohe tiyang Hindu bedande. Kula paling sering ngaji teng Denpasar. Lek pun ngaji teng ngriku niku bedande-bedande kempal sedoyo. Tokoh-tokoh Hindu. Sering kula kenalan, Pak bedande namanya siapa? Nyoman Suwarde, Pak Yai. Nyoman Suwarde, iya. Pak Yai siapa? Nyoman Ketoprak. Sedherek ingkang kula hormati, umpama pastur iki duwe anak. Kula mara teng pastur niku, anakmu tak pek wis urusan biaya mangan, biaya sekolah tak tanggung. Oh ya sudah Pak Yai, sampai nambil. Bayine pastur kula pek. Kula gedhekno teng omah kula 15 tahun. Setelah 15 tahun sampean delok anake pastur niku mesti iso maca Quran, mesti iso wudu, mesti iso salat lan mesti dadi wong sing iman lan agamane Islam. Diwalik sak niki aja anake sampean, anak kula kula bojo kula nglahirno. Pastur moro Pak Yai, anak sampe tak pek marek wis, urusan biaya mangan sekolah tak tanggung, tak guna Surabaya. Ya wis peken wis. Bayin kula dipek pastur niku. Digedhekno nang me pastur niku 20 tahun. Begitu 20 tahun sampe ndelok anak kula niku. Mesti gak iso maca Quran, mesti gak iso wudu, mesti gak iso salat lan mesti dadi arek Kristen. Mergane sing nyithak lingkungane lingkungan Kristen. Anak niku kaya adonane jajan lho, Pak. Adonan jajan wis dadi, lambine sampean muni, jajane kate tak cetak bunder. Jareke lambi muni ngono. Setelah njukuk cetakan kleru sing loncong. Kira-kira dadi jajan bunder napa loncong? Mesti loncong. Lambine sampean muni marek salat, ya Allah, anak kula dadi anak sing saleh salihah, pinter ngaji, saged maos Quran, salate pateng. Lambine muni ngono, tapi gak tau dicetak nang pesantren. Wong pesantren iki cetakane lho. Mbok sampean ndonga sampe nyonyor lambine. Napa nyonyor? Nggih, jeleput. Bahasa Inggrisnya nyonyorin jeleput. Mbok sampe jeleput sampe lek ndonga. Lek gak tau digiring nang pesantren dijarno tok anak sampean. Mboten saged arep saged ngaji. Jadi antara donga ambek ikhtiar ambek cetakan kudu pas. Lek lambene sampean muni jajane kate tak cetak bunder. Ikhtiare juga cetakan sing bentuke bun bunder, lah ngatain lagi. Insya Allah. Nang dile Kediri. Kediri lah ngerekon lagi. Ngerekon itu pundingnya itu lah kalian.
ngaler. Nang dile Kediri. Lek wis muni Kediri, ikhtiarnya sikile mlaku wong alor. Insyaallah cetuk. Nang dile Kediri, tapi sikile mlaku ngidul. Niki antara lambe ambek sikil dhewe-dhewe ya. Mboten kira ketemu. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati. Nyetak anak iki gak koyo gawe jembatan, Pak. Lek gawe jembatan, ditarget kenek wong jembatan iki benda mati. Bupati nyeluk pemborong, pemborong kene jembatan iki ombone 5 meter, dawane 10 meter. Lek digarap entek piro? Pemborong notal tek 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 100 juta cekap Pak Bupati. Cukup 1 juta nggih. Kira-kira marai pirang wulan total mana Pak Pemborong tek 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 4 bulan selesai. 4 petang wulan mare selesai. Nyo duwe 1 juta. Garapan persis 4 bulan selesai. Kenapa cepat? Benda mati. Tapi lek anak sampean jenenge Ahmad umpamane di pondok nonang Al Hikmah. Assalamualaikum Yai Mahfud. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki putra kula Ahmad kula pondokaken ngriki kula modali duit 100 juta Yai. Damel dahare kala tumbas kitab-kitab. Oh, saya. Sakderenge wangsul Yai badhe tanglet riyen kira-kira dengan modal 100 juta niki Ahmad anak kula niki dadi kiai taun pinten? Yai mboten wani jawab, Pak. Lho niki mboten jembatan niki, Pak. Niki mboten jembatan niki. Jembatan marek temenan Pak Tanggulan, gitu nggih. Sepanjang Suramadu, Surabaya Madura itu 5 kilo. Ditarget 5 tahun, selesai. Habisnya 5 triliun. Niku rusak jembatan niku mangke diperkirakan oleh arsitek yang membangun 100 tahun lagi nembe rusak. 100 tahun meneh nembe rusak, sampe niku kabeh sing teko niki 50 tahun meneh gak ono kabeh wis. Nang kuburan kabeh niki pun nggih. Dadi jembatan rusak gak eruh sampean. 100 tahun meneh, sampe 50 tahun meneh entek iki wis. Kabeh niki mboten enten pun. Lek kula tasik insyaallah. Sampeyan pun hehe ngoten amin ngoten lho Pak. Ndungakno jenenge ngoten. Ya Allah, ya Rasulullah. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai. Anak niki dimodali kalemon sakjane cekap. Gusti Allah dawuh. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Diangkat derajate tiang-tiang ingkang iman, utul ilma lan wong sing duwe ilmu pengetahuan dengan beberapa derajat. Iman ambe ilmu. Iman niki ana sing ngomong kaya emas. Emas niku ana sing 24 karat, ana sing 21 karat, ana sing sekarat. Lemah. Imane lemah sing sekarat-sekarat niki. Para sederek enten ulama ingkang dawuhaken iman niki dibagi telu. Laya jitu wala yang kusu, gak tambah, gak kurang. Imane tetep. Imane para malaikat. Malaikat iki sekali tugasnya sitok itu sitok sing dilakoni. Ijroil tugasnya nyabut nyawa, ya nyawa mawon. Ngurusi undi-undi le mboten purun. Namer kalih ya jitu wala yang kusu, tambah terus gak tahu kurang. Imane para nabi lan rasul semakin dinyek, dikritik, dilolokno, tambah semangat. Nomor telu ya jitu wayang kus, kadang-kadang tambah, kadang-kadang kurang. Imane kula kalek sampeyan iki. Lek wis duwe akeh,
gak patek wiritan wis. Tasbih diuncalno. Toko laris, dagangan lancar, utang gak duwe. Wis ngeluyur mawon. Wonten ning Malang. Nggih, rekreasi camping. Tapi les gak patek duwe-duwe, utang sepirang-pirang. Anak gering bucu minggat. Tasbih digoleki maneh wis. Durung subuh nang masjid san. Nang pojokane masjid, ya Allah, ya Fatah, ya Razak, ya. Duit seret Gusti. Utang pirang-pirang, kredit Honda dereng lunas. Anak gering bucu minggat. Lek wis ngono, Yai Mahfud digoleki wis. Wong sing iso nyuwuki Pak Yai. Nggih, wis. Ya ini saya niki-niki wadulane wong remek-remek nih bang. Remek lapor kiai. Seneng lali mana ini. Sekikat bian ya. Arep nyalon silaturahim nang Buhat. Nang Pak Yai. Gue marek nyalon hilang mana ya. Lawas ngelain bian ya. Remek sebagian kiai. Gak ono panen terus iling Pak Yai ini jarang. Assalamualaikum Yai, waalaikumsalam. Yai mantun panen Yai. Sedekah jenengan 500.000 mboten enten Pak Jar. Langkan. Tapi les utange akeh, diberu-beru utang, anake minggat, bojone direbut uang, bawuru silaturahim nang Yai. Anake mbau weling mabuk-mabukan, bawuru lapor Yai. Panen lali maneh. Kulo nate ana wong panen wis weneng kulo. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Tiang kali baru wong Madura. Beto kebon niku gwedhi waduh iki 50 kilo beras iki alhamdulillah. Assalamualaikum Pak Yai. Masyaallah anu wae kulo mantun panen iki eling panjenengan kulo. Oh nggih iki napa niku jagung Pak Yai. Mateng aku. Sak jengkel-jengkel lho Pak. Aduh jarakku beras. Jengkel itu 30 kilo ya. Para bapak, para sederek ingkang kula hormati. Iman niki lek tiyang imane kuat, tiyange ahli zikir dumateng Gusti Allah. Allah, Allah. Tauhidnya kuat, keyakinane kuat, wonge ahli zikir. Wong lek ahli zikir dumateng Gusti Allah, siapapun orangnya, pokok ahli zikir, dadine wonge mesti bener. Pejabat ahli zikir bener, bupati ahli zikir bener, pengusaha ahli zikir bener. Napa kok masalahe? Wong elek ahli zikir nang Gusti Allah, uripe niku rumangsa diawasi Gusti. Aku korupsi rakyat gak weruh, tapi yakin Allah weruh. Gak sida korupsi dudu diambil rakyat ambil polisi, wedi kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong lek imane kuat ahli zikir. Wong lek ahli zikir dadine bener utul ilma. Di ilmu pengetahuan teng pesantren iki anak sampean. Lek anak sampean ilmune kathah, anak sampean dadi wong sing ahli berpikir. Wong lek ilmune akeh, uwonge pinter, lek pinter ahli berpikir. Imane kuat ahli zikir dadine bener, ilmune akeh ahli berpikir dadine pinter. Pinter tapi dimodali bener, bener tapi dimodali pinter. Lek anak sampean sekolah tok, pinter tok, tapi gak tahu ngaji, gak dadi wong sing ahli zikir, pinter lek gak bener, sering ngakal-ngakali. Lek anak sampean modal bener tok, lek gak pinter sering diakal akali. Wong dukur gak goblok-goblok Pak, pinter-pinter cuma mboten bener. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim
wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azabannar. Tiang-tiang sing zikir dumateng Gusti Allah, eling dumateng Gusti Allah, qiyaman waktu ngadeg, waktu udan lan waktu lungguh, wa ala junubihim waktu berbaring, ono sing ngendikon qiyaman waktu jaya, waktu udan waktu melarat, wa ala junubihim waktu memate, ono sing sanjang ngoten. Wa yatafakkaruna nuli padha pikir-pikir sapa alladzina fi khalqis samawati ing dalem kedadeane langit. Kedadeane langit pikiran sampean bengi-bengi ini lho Pak, mulai mendukur jam rolas. Masya Allah, langitnya Gusti Allah sauno ambane lho gak ono cagake sitok-sitok kok. Koyo gak amblek. Masya Allah, Gusti Allah luar biasa. Nggih langit sauno ambane. Taruh figur saya ini cagai sak pirang-pirang. Piro cagai? Oh, nak lek 17, 18 ni, 20 ni enten. Langit tu sahun nambahnya gak nak cagai, kok gak amblek? Pikiran? Masya Allah, lintang miliaran gak nak sing ceblok ke ngelete gak apa? Apa glukol, apa kastol kira-kira? Samen pikir, ojo head, ojo samen. Iya. Srengenge isuk metu sruwet nyiner kabeh dadi padang, masyaallah. Ki kula niku ngurupno listrik PLN, lampu PLN. Tek magrib kula urupno, subuh jam 6 kula pateni. Tek mati, saulan kena 300.000. Saulan magrib kula urupno, subuh kula pateni 300.000. Gusti Allah ngekeki srengenge srut padang kabeh, parijo dadi kuning semangka mentak dadi mateng, sewek teles dadi garing, kasur teles kena ompol dadi garing, kutang-kutang garing kabeh. Iku lek sampean ditarik pajike srengenge mbar piro sampean? Pikir. Aja hehe ngono. Fi khalqis samawati, kedadian langit Masya Allah, kering tanah, moro-moro udan, tanah dadi subur, kabeh teko Gusti Allah. Fi khalqis samawati wal ard, kedadiane bumi pikiran Masya Allah. Nandur jeruk, nang sampinge jeruk ana tanduran lombok, gek jarake legur Masya Allah gurung kilane ana lombok nang kene. Lomboke mateng dicokot pedes, jeruke mateng ya kok manis. Nyapa kok gak pedese lombok melayu nang jeruk ae. Gek lak tanah ya sitok kuwi. Pikir. Para bapak, para sederek, ada kalimat penting kalih teng ngriki. Yadhkuruna ahli berzikir wa yatafakkaruna ahli berpikir. Dadi lek sampean anake ku imane kuat ahli zikir, lek ilmune akeh ahli berpikir. Dipikir kedadian langit, kedadian bumi. Masya Allah. Rabbana duh Gusti Allah pangeran kula, ma kholak tambutan dadosaken panjenengan Gusti hadza ing mengkene-mengkene langit bumi lan sak isine batilan kelawan sia-sia. Batulan kelawan anggur-angguran. Sedoyo sing sampean damel Gusti, kabeh ana hikmahe, kabeh ana manfaate. Kula taun 85 ngaji teng Bojonegoro. Jejer ambek Pak Camat. Kula mandhap Pak Camat teko, "Pak Yai, mau sampean sanjang nggih, kabeh sing digawe niku ana manfaate." Nggih. Kula tekok manfaate nyamuk niku napa wayahe. Wong turu diganggu. Dicekel digoreng yo gak kenek. Gusti Allah niku rumaos kula salah gawe nyamuk niku. Kula pikir-pikir iya apa manfaate nyamuk. Gak iso jawab kula. Kula gak iso jawab.
Ngeten men Pak Camat, jenengan alamate pundi? Kulo tak balik di Siteng Banyuwangi, tak buka kitabe nyamuk. Akhire oh, nggih niki alamat kula. Paringi alamate kin kula kirimi surat mawon nggih Pak Camat, nggih. Wangsul kula. Sowan teng guru kula, kiai kula. Almarhum almarhumah Mbah Yai Syafaat kula kagum. Mbah Yai niki orangnya ahli zikir, juga ahli berpikir. Masya Allah. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Ghofar, nggih Yai. Kula saking Bojonegoro ngaos, Yai, ditanggal di Pak Camat mung saged jawab nggih Yai. Dadi kok apa manfaate nyamuk niku nopo Yai? Guyu Yai niku. Far, Masya Allah. Ngene lho Far, manfaate nyamuk iku wethi. Nopo ya di antaran ngene. Uang elek turu gak iso enak turune mergo diganggunya nyamuk. Dipikir ampe wong-wong, hasil pikirane wong-wong lho dadi muncul obat nyamuk, muncul pabrik obat nyamuk. Iku hasil pikirane ben turu enak. Pabrik obat nyamuk duwe karyawan, satu pabrik iku ono sing karyawane 500, ono sing karyawane 1000. Lho, karyawan iki mau duwe anak ya duwe bojo. Kabeh butuh mangan, butuh biaya sekolah. Dadi nyamuk melok mbandani arek sekolah mek mangan. Oh, ten Yai. Nggih, Yai, nggih. Iya. Iku pabrike nyamuk iku tiap tahun bayar pajak nang pemerintah. Pajak ya ambek pemerintah, geng aspal embung, geng jembatan. Kira-kira sumbangane nyamuk ambil awakmu akeh nyamuk lho nang negara iki. Mateng aku rek. Ngoten ya. Goblok aku kira. Oh. Ya Allah. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai. Nggih. Cupi, wong lek ahli zikir. Tebuti bundi Allah Allah Allah. Numpak sepeda motor kok ahli zikir. Teng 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 kok bane mbledos. Niku napa to Pak niki Pak? Lho nggih ban mbledos lho Pak. Nggih pripun marane ban mbledos kok. Sing nyoting meh mencolot iki piye? Iki gambare iso meleset kabel kok sampean mencolot ngono. Wonge gawe wedi sing nyoting. Lha lek wong ahli zikir kok numpak sepeda motor mledos dak niku mesti lambemu nidak ya Allah wong ahli zikir. Nggih mboten? Sepeda motor dituntun ambek kempos sepedae gembos ning golek tukang tembel ban. Golek setengah kilo mlaku ketemu. Ketemu kono nembel ban, dhek lungguh, ditunggoni ambek nembel. Ketika kena nembel dipikir wonge ilmune akeh dipikir iya lek dipikir-pikir pancen rezekine wong iki memang saat iki ban kudu mledhos lho wong iki megane tukang tempel ban lek ban utuh terus iki piye ya mungkin mabengi ya ndonga ya Allah benjing biaya sekolah anak kula Gusti mugi-mugi enten ban mledhos ngono ya iso semancane kudu mledhos ban kuwi. Jadi tiang ahli berpikir niku ahli zikir ahli berpikir enten masalah napa-napa mboten gampang bingung ngoten lho Pak, tenang ngadepi situasi niku. Mboten gampang gupuh. Iya, lek dipikir-pikir. Cupi. Lek dipikir-pikir. Dokter ndonga njaluk rezeki. Teng Gusti Allah, nggih to nggih? Polisi ndonga njaluk rezeki. Kuabe njaluk rezeki. Akhirnya Gusti Allah ngekei rezeki ini dengan profesinya masing-masing, dengan ilmunya masing-masing. Ketika ana sepeda motor tabrakan, duak sing tabrakan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Plek. Polisi ini alhamdulillah rezeki. Teklei sing tabrakan cekles iki lego nang rumah sakit, dokter alhamdulillah. Panjang rezeki ku iki kelegakno sing tabrakan ngene iki piye. Ya Allah, ya Allah, dipikir-pikir ya kabeh-kabeh iki ono hikmah iki ta nggih. Lho coba
ahli zikir gak ahli berpikir lain Pak reaksinya. Teng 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 ban meledos dak dancuk. Niku mesti pun iki. Ya Allah. Ngono niku. Ngono niku nuntun sepeda motor, niku nesu tok pun matane sepeda motor. Kesusu-susu ban meledos barang. Ngamuk tok nggih. Repot boten ahli zikir, tidak ahli berpikir. Imane kosong, ilmune nol, gitu nggih? Nggih. Loh, ke depan bangsa kita ini membutuhkan tokoh-tokoh yang ahli berzikir juga ahli berpikir. Masya Allah, kok teng Banyuwangi, teng kecamatan Sempu, ono arek pacaran, pacarane wis 2 tahun, arek kelas 3 SMU. Diputus pacare jenenge Yeni sing mutus iki. Diputus Yeni langsung gantung diri lanang ini. Kendat. Napa kok kendat? Mboten ahli zikir, mboten ahli berpikir. Lho, umpama gak ambek Yeni golek mungkinah apa sih? Mungkinah ono atun ono beca ono. Katanya dunia tidak selebar daun kelor. Cek ombo arek wedok sak pirang-pirang gak ambek Yeni apa sih? Nek ahli berpikir mestine alah gak jodohku. Mungkin Gusti Allah nakdirno lebih apik teko Yeni. Ahli zikir balik mana teng Gusti Allah ngene nggih. Enteng pikirane iki. Dadi tiyane lek mboten ahli zikir, mboten ahli berpikir nek gak ada masalah gampang stres. Stres. Gampang stres. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai. Mula tepak putra putri panjenengan didekek teng pesantren Al Hikmah niki, dicetak dadi anak-anak sing ahli zikir, ahli berpikir, dadi anak-anak sing soleh lan solihah. Masya Allah Bu, nek ningali njobo di luar pesantren ngeri Pak, ngeri. Sebuah SMU digerebek di Probolinggo karena SMU itu katanya muridnya mengedarkan pil ekstasi. Setelah digerebek ambek polisi, jajal iki sapa sing edarno pil ekstasi iki? Tasyarare gredai kabeh sapa sing nggo pil ekstasi. Ternyata pil ekstasinya hanya diketemukan satu butir. Tidak diduga teng tasyarak wedok-wedok paling kathah pil KB. Arek SMU nggo pil KB. Gak apa. Arek sekolah nggo pil KB gak apa. Masya Allah. Arek sekolah nggo pil KB jelas buat selingkuh, gitu nggih. Selingkuh nu bahasa Inggrisnya the noknyen. Nyen kira kan bahasa ngeri mboten paham kula. Ya Allah. Ngeri. Rogo Jambi nu kali Banyuwangi lah cuma 15 kilo, Pak. 13 kilo lah Rogo Jambi nggen kula kali kota Banyuwangi. Tonggo kula nu sepeda motoran sekolah nang Banyuwangi. Dewe arek lanang niki. Tonggo sebelah wedok nitih taksi, kol niku. Kol niku tiap hari ibuke nyangoni 5000 sak baksune wis. Kole budal 1000, bali ngene 1000 arek sekolah dadi seragam sekolah rodok ringan. Terus tuku baksune 3000. Tiap dino kelas loro SMU ibuke gak kuat. Bandani limang-limang gak kuat. Moro nang tanggane, "Yu, anake sampean lek sekolah Banyuwangi dhewe apa ambek sapa?" "Dhewe, sepeda motoran dhewe, gak timbangane anakku iki, Yu, tiap dino numpak taksi iki biayane akeh. Terus tak kongkon gonceng anakmu e marek wis. Aku tiap bulan melok urunan bensine. Lha lek arek gelem gak apa-apa. Gelem lek kowe kon gonceng nduk iku anu.
Gimong kok tekur. Tiap hari digoncek. Budal jam 7 isuk, tak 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 teng Banyuwangi. Jam sitok teko, tak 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 tak. Kira-kira gonceng niku entuk rong wulan, jam sitok gak teko. Teko-tekone jam 5 sore. Ibu ini curiga. Duk, dalem mbok, ndek nganane ka awakmu jam sitok wis teko, kok iki nganti jam 5 sore kuwi nyang apa to, Nduk? Walah mbok, iki ana tambahan pelajaran bahasa Inggris sampai bahasa Jerman, mbok. Dadi aku bali iki ngene iki jam 5 jam 5 nganti 15 dino mbok. Lah mbok piye? Lho, ora apa-apa. Tren nambahi kepinteranmu, nambahi pelajaran awakmu ora apa-apa. Malah aku syukur maring pangeran sing murbeng dumati ngalam dunilah robil ngalamin. Ora apa-apa. Sesuk digunceng maneh. Tak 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 tak. Jam 5 gak teko. Mare is 15 dino jam 5 gak teko. Teko-teko mare isak jam 8. Ibuke gak enak maneh. Nduk, dalem, Mbok. Ndek ngenane kae jam 5 wis teko, bahasa Jerman ambek bahasa Inggris kae. Koe nganti jam 8 bareng isak nyapa maneh? Walah, Mbok, ana praktek kemah, Mbok. Iki 10 dino balik jam 8 jam 8 terus. Iki lak teket keterampilan to, Mbok. Piye pendapatmu, Mbok? Piye? Ora apa-apa. Nambah keterampilanmu, kepinteranmu ora apa-apa. Malah aku syukur pamaring pangeran sing murbeng tumati. Ngalhamdulillah rabbil alamin. Senenge, Mbok, ini luar biasa. Kira-kira untuk patang wulan, arek niki moro-moro. Teng ceding jaluk kates itu kono kates gak dipangan jaluk jangan sop digawe eno gak dipangan mbue gak enak kok tambah kuru war eki mangan gak patah enak kok senengane sing kecut-kecut iki apa war eki diperiksa no teng dokter spesialis kandungan begitu diperiksa dokter mengatakan positif. Positif apa dok? Hamil 3 bulan. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Walah walah dok. Sopo dok sing anu awakmu dok? Nggih etek-etek nika mbok. Walah walah dok. Gara-gara etek-etek. Awakmu saiki otok-otok dadine. Awakmu saiki otok-otok dadine dok. Walah. Kowe iki ngomong ambek mbokmu jarene kates. Tapi kok mateng jarene eles. Tapi kok mateng. Nasi sudah jadi bubur. Sing salah sapa? Dudu anake, dudu sing gonceng. Wong tuane goblok niku. Nggih. Lewis genah dendeng kok dititip na kucing lho itu. Dudu salah kucing itu salah dendeng, sing titip itu sing keplek nih gue. Enggak betul. Lewis genah suket kok buat titip na sapi lho. Apa tumon sapi gak duyan suket ini. Kayak sapi ini lom tenan luwe wetenge. Keplek wong tuan ini. Ini kesana gini wong tua-tua keplek-keplek ini kata pak ngerti ini. Ya Allah. Ngatos-ngatos, Pak, enggak ada putra, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu